Seno sarem neng warung. Iki ya le duite. Nggih, Bu, kula tumbas neriyen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngati-ati ya le. Nggih, Bu. Hidang apa iki? Meren keser bal pit-pitan. Arep nanti kau masih iki. Arep tuku sarem. Sarem. Sarem ge opo? Sarem ge anu. Aku lali. Tak nang warung sik ya. Aku melu ya. Ayo melu kabeh. Ayo. Mudan. Derek langgong, Bude. Derek langgong deh, Bude. Langgong ya, Bude. Apa mandek? Karo wong tuwa kuwi kudu sopan. Nah, kuwi bener. Ibuku pernah ngendika karo aku. Bu, buku ta nate ngendika yang kalih. Bu, itu bapak. Iya, Le, bener. Wong kuwi kudu sopan santun marang sak kabeh. Apa meneh marang wong sing luwih tuwa. Yang ngatur, yang kudu boso, yang lewat ngarepe, yang derek rangkung. Orang boso wele sing kudu dilakoni. Ono meneh, ya iku tertulung marang tonggo terparu lan gotong royong. Gotong royong iku napa, Bu? Gotong royong kuwi nyambut gawe bebarengan ngewangi gaweane tonggo terparu gen gek rampung le lan ora dibayar. Oh iya, ayo. Waalaikumsalam. Tumbas apa, Le? Tumbas sarem. Pinten. Sangsal ewu. Iki, Le. Matur nuwun, Bude. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, iya. Yo iki sing jenenge sarem. Ya wes ayo do mule.
matur nuwun wis do ngancani aku. Wis yo mulih. Ya wis aku tak mulih dhisik ya. Waalaikumsalam. Ibu sarapan. Oh, jare ternuwun nggih. Kono gek mangan telo godhog sik ya, Le. Ibu mau godhog telo. Karo nunggu, Le. Masak ibu mateng sik ya, Le. Gek wis kono sik.